pemirsa wayang kulit ing desa Kecamatan Ngunut ngoten nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Yang kami hormati Bapak Camat dan Forkopimcam Kecamatan Ngunut, yang kami hormati Sohibul Bait Mas Yudi dan Bu Cange, matur nuwun. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, malam hari ini Pak Yudi mengadakan atau mempunyai hajat yaitu syukuran, yaitu bersyukur dengan adanya keberkahan-keberkahan yang Pak Yudi terima, dan hari ini mengajak masyarakat Tulungagung khususnya di desa di Kecamatan Ngunut untuk menikmati hiburan yaitu wayang kulit semalam suntuk dengan lakon Wahyu Katentreman, dan juga bintang tamu Duojo dan Mbak sinten Mbak? Mbak Siti Nurhalisa. Mbak Niken nggih, mudah-mudahan kita semua tasih setunggal bintang tamune Pak. Nun sewu Pak nderek tepang nembe menika pinanggih. Dalemipun pundi Pak Bupati menika? Daleme kula Tulungagung mawon. Kota. Desane Beji. Beji Kecamatan Boyolangu. Oh nggih. Tamanan Ngidul nika. Nggih, Tamanan Ngidul Kilen Margi. Nggih. Pun menawi liwat mriku pun namung mengotok mampir nggih. Nggih, kula badhe mampir ning nggawa rombongan komplit niki. Oh ngoten, nggih. Nggih. Nggih niku wau sing jenengan sanjane napa? 50% niku wau napa niki? Mosok jenengan bupati gatekne omongane dalang gambleh ngoten niku. Oke. 50% dadine 100% wau nggih. Mboten guyon, Pak. Nggih. Nggih. Nggih, monggo Pak Dalang dipun lanjutaken. Saking kula enten krentune anggen kula matur nyuwun ngapunten. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita yang tercinta, luar biasa. Oke. Semoga-moga dadi barokah. Yo, saiki gemene wektu. Mas Duojo diaturi munggah pengguna luwih dhisik, genduk niken ben leren dhisik njal napas. Iya. Wis kekeselen le foto kuwi mau. 1.500.000. Alhamdulillah. 1.500.000. Yes. Aku lak ya suwi banget tok kuwi. Mbok ya dicontoh. Potong Aninda Blorer menika mudah-mudahan Aninda Blorer. Contongmu aja mbok teruske. Contongmu ki iso bablas kok. Sing kagungan kersa iki kae lho, kono kuwi lho. Duduk kuwi to?
Hei. Pa. Pa. Oh. Ah. Lo. Hey. Go. Go. Hey. Go. Ah. Oh. On. Ah. Go. Ah. On. Ah. Oh. Ho. Good. Ah. Hốt. Quét. Lộ. Thế. Ngặt. Oh. Hey! Hốt! Wow! Ha! Ác! Utopando toko hati wisaya. Ah, wah. Hey, hey, ah, ah. Ah, hey, ah, hey. Hey, ah, ah. Ah, hey, hey, ah. Ah, hey, hey, ah. Hey, ah, ah, ah. Hey, hey. Ah. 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 Oh. Ah. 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 Oh. Oh, ah, ah, wah. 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 Ah. Oh. Oh. What? Ah. Ah. Oh. Ah. Oi. Ae ah, ae ah. Ae ah, ae ah. Fogo silente, dilete fogo para que prenda desinque. Preto fogo, fogo sem doar. Dilete fogo para que prenda desinque. Hah?
Mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep kaprabon perang kang abramarkata ing ladal wadya bala nggawa barong ngrembyak kakehan cacah ngreda kakehan jiwa kapengkok ing panca baya bayane do mblenjani yen ditutukake Bandayuda karo anak-anak Pandhawa ngibarate rebut balung tanpa isi sing tak arah Pandhawa dudu cindhil abang wadya bala mangsa bara ripalungguhan iki Prabu Naga Gumbang bakal salin wujud Triwi Krama sing tak arah mbarepe Pandhawa Puntadewa urung nganti kenthong subuh kudu potol gulune.